Sumur Bandung Bapak Sutrisno Larahati pengen isi bunuh diri priwen keturunan ganti tinggal kari Soekarno Mas Dodo Suharda sing lagianan yang Bekasi Larahati pengen isi bunuh diri priwen keturunan ganti tinggal kari Bapak Darkiman sareng Ibu Patona kanggo Mas Godang sing ubong
Riwensung satria tambi ilmu kang den wejang maring eyang wis kedadak maring saliramu bisa keterima tak? Alhamdulillah yang ilmu kang den eyang ajaraken sampun kedadak saged den trima maring kolbunisun sampun den lebetaken maring kolbu maring hatinisun. Syukur alhamdulillah cung ya. Toli rungo kena cung. Sering dibuka kitab suci Al-Qur'an, sering den deleng, sering den aji, sering den maknani lan den amalaken. Ning surat Al-Qur'an, ning surat kitab suci Al-Qur'an, ning surat Al-Ahzab ayat 41 Gusti Allah berfirman, hai orang-orang yang beriman, tingkatkanlah sering-sering daya ingatmu kepada Allah. Pada awakmu kudu sering-sering ingetaken daya ingat awakmu maring Gusti Allah. Terus ing surat Al-Ahzab ayat 42 Gusti Allah uga yang ngandika dan pujilah muliakan dia setiap pagi dan petang. Ning surat Al-Ahzab ayat 43 uga Gusti Allah ngandika, dia yang memberi rahmat kepadamu sedangkan para malaikat pun memohonkan ampun untukmu. Loh, kudu den eling-eling, kudu den titeni, kudu sering dibaca kitab suci Al-Qur'an di samping kitab sepengadeg atau kitab sededeg atau kitab bako kang ana ning awakmu. Wong belajar tasawuf kutoli mengkene kados punde yang belajar tasawuf selanjutnya donga kena wong belajar tasawuf toli mengkenen. Ketika engkau atau dirimu takut kehilangan sesuatu, kehilangan harta benda, kehilangan dunia, kehilangan anak, kehilangan rabi, lo sesungguhnya awakmu dalam keadaan luput atau keadaan lupa, keadaan lali maring Gusti Allah. Sebab segala sesuatu iku ndeke Gusti Allah kabeh. Dunia yang ndeke Gusti Allah, anakmu ndeke Gusti Allah, garwamu ndeke Gusti Allah, sanajan ambekan kang ana ning isun kelan ana ning awakmu iku kabeh ndeke Gusti Allah. Suatu saat bakal balik maring panggonane lo. Iku pentingnya belajar tasawuf. Beda kalau belajar syariat. Bakal wong belajar syariat beli nyadari bahwa ambekan iki ndeke Gusti Allah, ngaku ndeke dewek. Mobil ngaku ndeke dewek, karang ngaku ndeke dewek, dunya kabeh termasuk anak rabi ngaku ndeke dewek. Ketika den jukut maring Gusti Allah merasa kehilangan. Nangis kedudu-dudu sampai pingsan. Tapi yen wong tasawuf, wong kang paham maring Gusti Allah bahwa kabeh iki alam semesta deke Gusti Allah bakal balik maring panggonane. Kados mekaten yang inggih kula sumpingaken wejangan-wejangan saking yang pada wong belajar tasawuf kemekenen ya. Belajar mati sadurunge mati.
kados pundi belajar mati sadurunge mati ku eyang. Belajar ngilangaken 7 sifat maani manusia. 7 sifat maani belajar den ngilangaken den buang. Contohe kados pundi 7 sifat maani niku. Kang nomor 1 kudrat. Awak isun, awakmu menjadi tidak berdaya, itu kudrat. Nomor loro irodat, tidak pun berkeinginan. Nomor 3 ilmu, menjadi lupa. Nomor 4 basor, menjadi tidak melihat. Nomor 5 sama, menjadi tidak mendengar. Kalam, menjadi tidak bisa berbicara. Kemudian hayat. Yen uripe metu beli bakal balik maning berarti jasad atau raga iki mati. Lu kudu deneling-eling 7 sifat maani mau kucung satria tambi. Kados mekaten kula sumpingaken apa kang den wejang saking ya. Aduh, orang si mumet kiai. Aduh, tambah mumet baik kiai bakar yang siap. Belajarin ilmu kejeron, guna dan kejeron. Mana bahasa suruh kuyok. Belajar mau jauh sembuh kejeron beriban. Kalau gua belajar boy, baru melu boy, boys. Aja kapan protes boy.